Nyat-nyat gini sih lor. Dibecek-becek ya. Dibecek. Ini marem kok blenduke. Oke, Bu. Ada. Lor, Bulik sekarang ngarep masak cumi melentus lor. Cumi melentus, Bulik. Heeh. Cumi melentus iki cumi bunteng kuwi lho. Oh. Soalnya Bulik ki wong Jawa. Lah lek ngono bunteng iki kan melentus to, Nduk. Bentuknya melentus ya. Bentuke melentus. Jadi Oke, Bulik Bulik. ngarani cumi melentus. Oke. Cumi melentus ala Bulik lor. Oke, Bulik. Ya. Wes ayo saiki dimulai. Arep nganu apa sih? Heeh, tahune. Bikin isiane to? Bikin isiane sing dadi melentus. Oke. Garam. Hmm. Tahu campur karena terus iki apa iki? Penyedap. Penyedap. Merica bubuk. Oke. Terus micin. Komplit lah pokoknya ya. Kok enggak ada rendok nek lor? Mirip ya kayak Mirip, endok dadar endok. Ada rendok nek. Terus dikai iki lor. Bawang pre. Bawang pre. Nah, iki sak cukupe lor. Selera lah ya. Selera. Terus marek ini dinyet sih, Bulik gawe tangane gawe nganu lor. Nggih, sarung tangan. Gawe sarung tangan. Heeh. Iki ngene iki lor. Megakno. Dinyet-nyet ngene iki sik lor. Dibecek-becek ya. Dibecek-becek sampai lembut iki. Lor, dikai telur lor. Telur, Lur. Dikai telur lor. Iki wis domba. Ya. Telurnya piro, Bulik? Telu. Wih, wakeh ya. Heeh. Ini marem kok blenduke. Oke, Bulik. Ya, aduk nang ngene iki lho. Campur. Lor, sing tahu karo ndok mau dilebokne plastik ngene lur. Oh, lek wis campur masuk ning plastik. Tahu plastik. Gitu. Bunteng lur, pucuke lur. Iya. Iki enakan iki. Heeh. Wes. Oke. Disekne ning jerone anu lur. Cuminya. Cuminya lur. Ngisinya apa sampai penuh banget, Bulik? Enggak sampai ndok kulit penuh pecah, Ndok. Oh iya ya. Heeh. Kasih domplentus mbledos iki engko. Heeh. Wis ngene iki ya. Kudu telaten ya, Bulik. Tenan Ndok iki telaten ra dadi, Ndok. Heeh. Wis iki dongakne dadi ya, Ndok ya. Kudune dadi nek lek gak dadi piye? Sing nunggu wis lak luwe. Ngene iki. Alon. Kudu telaten, Lur. Nah, Ini, jadi. yes. Delok, Bulik. Iki bumbune cumi melentus atau cumi bunting lho. Bulik. Bumbune enek kunir bubuk, mrica bubuk, tumbar bubuk, kemiri, jahe, bawang putih, bawang merah, lombok gede, lombok cilik lur. Oke, Bulik. Lek gak seneng pedes gak usah diwe lombok cilik lur. Iki Bulik kan bene rada enek pedes-pedese ngono. Karena senengane babe ya, Bulik. Senengane babe ngono kuwi. Iya, terus? Wis marek ngene dulek lur. Oke, Bulik. Dulek entah ngene ae. Heeh. Kayak garam lur. Saiki sik. Ya, Bulik.
Iki babe arep ngulup kaya buli. Duki uyah Oke, Be. ben seger ijo ngono lho, Lur. Warnane ben apik, Be. Heeh. Piye, Be? Wis nganu? Wis mateng? Wis mateng, Wis. wis lemes. Lemes wis. Oke. Iki, Lur. Babe ngentas Daun singkong. daun singkong iki, Lur, wis bar direbus. Mateng, Lur, mateng. Iku di nganu, apa dimasukne ndek air bersih berarti, Be Air ya? bersih ya. Oke. Nih. Lor, iki santene dilebokne dhisik, Lor. Terus beli. Terus bumbune langsung, Lor. Gak usah nunggu nganu ya. Ora digoreng, Lor. Ah, Nek boleh. ala bukli, Lor. Masih santannya nggak perlu ngenteni apa? Umup, Umup sik. karo ngene engko ben karo umup. Terus dijeguri anu, Lor. Apa beli? Penyedap, Ya. micin, gula merah, Lor. Oke. Oh, nek gula merah ya. Heeh. Oke. Dimasukin daun salam, Dan salam. serai, Serai. daun jeruk, Ah. kayu manis titik, laos. Oke, laos. Iku serene mau digeprek ndak? Oh, digeprek. Oh, digeprek. Hmm, Oke. Digeprek, Lor, serene, Lor. Ya, beli. Iki duduknya aja sampai nganu. Aja sampai apa, beli? Aja sampai piye nek pecah. Oh, iya iya iya. Berarti iki juga nunggu iku. Heeh, nunggu Nunggu iki sampai sik. gemblubuk sik. Gemblubuk. Lor, iki karo kulit duduk ngene iki sik, Lor. Iya, beli. Karo mateng bumbune mau, Lor. Iya. Soalnya makan bumbune entar cemplungin santen. Kalau seradok nganu baru cumine mlebu. Oke, beli. Lor, cumine mlebu, Lor. Beli. Dimasuk nih cumine. Berendam ya. Heeh. Ben renang ning ngene iki, Lor. Masukin lombok uteh, Lor. Oke, beli. Wih, warna-warni lombok Sip. Lor, cumine mlempres wis mateng, Lor. Ayo beli. Oke. Lor, enak, Lor. Uh. Lur, le masak cumi bunting buli wis rampung, Lur. Oke, Be. Heeh, saiki babe karo buli arep madang. Oke. Melu madang babe karo buli, Lur ya. Ayo. Wis iki babe apa mau diambilkan iki, Lur. Cumi buntingnya karo buli. Iya. Oke, ya. Mantap. Cumi Kono piye, bunting. Be, ya? Kulup komplit. Oke. Wis. Nah. Iki, Lur. Engko nganune sunduke di ngan dhewe ya, Be ya. Heeh, senduk iki gak enak. Enak lomboke? Heeh. Lombok wajib. Kuwae buli. Lah, mantap, Lur, mantap. Iki lho, Lur. Sedulure, Be. Iki lho, Lur. Lah, iki lho. Iki. Heeh. Iki lho, Lur. Mantap. Mantep tuh, Lur. Enek kotosane Anu. daun singkong, Lur. Daun singkong, Be. Campuri timun. Heeh. Seger-seger niku, Be ya. Pokoknya tenan iki. Lezat karo seger, Be. Weh, weh. Oh, enak. Wis, Lur, iki Lur, ayo Bu karo Babe mangan, Lur. Ayo, monggo. Ini gak pengen, Lur. Ya pengen ta. Monggo, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Sunduke dilangi sik, Lur, semate. Piye, Be? Ternyata mirip-mirip rendang, Lur. Mirip rendang. Heeh. Wah, enak no berarti, Be. Wah, ra umum. Lezat karo seger, Lur. Mantep, Piye Be. we? Lah kok malah enek iki, Lur, daun singkonge. Wah, iki cocok karo daun singkong iki, Lur. Cocok tenan. Enak ya, Be ya. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, Lur, maem, Lur. Enak. Enak. Heeh. Mantep. Lur. Nah, iki lho. Ndak, Be. Iki lho, Lur. Lah iki, Lur.
Tenan. Ini lor cumine apa mau? Cumi melempus. Cumi Putih. melentur. Wih, Sini lor. mantep ya. Mantap kan. Enak lor. Monggo dicoba pokoknya Apa dulur-dulur. dicoba lor besok lor. Lupa aku. Lali. Lali, aku ya lali ya. Enggak piye. Saking enak. Anu cumi bunting kuwi saking enake kerupuk lali, Lur. Terlupakan. Terlupakan kerupuk, Lur. Tenang, Pok. Tetap dimanfaatkan. Piye be enake be? Bah, tenan, Bu Li. Heeh. Enake gonggur. Alhamdulillah, Lur. Lek madang sudah selesai. Ternyata aku tenan, Lur. Apa jeneng aran iki mau? Cumi bunting. bunting. Heeh. Oh, enak tenan. Kuwan ae tenan, Lur. Lezat ya, Nang Be. weteng tertata lah enak lezat Teh. seger niki, Lur. Tertata nang weteng. Tapi harus beli tetep ndongane dulur-dulur kabeh Heeh. di mana berada ya, Lur ya. Iya. Tetep diparingi seger waras sehat, panjang umur ya, Lur ya. Amin. Gansar, lancar, berkah rezekine. Amin. Oke, Lur. Wassalam, Lur. Matur nuwun.